من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Para bapak, para ibu, alhamdulillah kita saged pepanggihan malih teng enjang punika. Ananging saderengipun monggo kita syukuri sareng-sareng nikmat ingkang sampun diparingaken Gusti Allah dhateng kita sedaya arupi kiat nglampahi siam, poso tasih kiat agung sanget ganjaranipun sehingga sinten sing kuat poso man soma Ramadana, sapa sing kuat poso Ramadan imanan man soma Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi, diparingi ganjaran di ngapura dosa-dosane sing sampun-sampun. Kuat poso, kuat ngibadah niku monggo kita syukuri sareng-sareng biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Kejawi saya punika kedah kita syukuri nikmat arupi iman, Islam, sehate badan. Iman Islam niku iman napa nikmat ing paling agung, artosipun meh dijoli pinten mawon, dijoli sara dijoli duit pira wae nggih mboten angsal. Iman niku artose iman Islam niku dados nikmat ingkang ageng sanget, sehingga kita sedaya saged nggih nyembah Gusti Allah niku amargi gadah iman, gadah Islam. Lah kejawi saking punika kita kedah mangertosi bilih punapa ingkang kedah kita lampahi dados tiyang Islam, dados kawulane Gusti Allah punika kedah pripun kersane saged slamet teng donya, dugi slamet teng akhirat. Faslun arkanul islami khamsatun syahadatun alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamus sholati wa ita'uz zakati wa shaumu ramadana wa hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Terus perintah Gusti Allah niku perintah kanggo wong Islam niku kedah netepi rukun-rukun Islam. Artose tenggen salat jamami contoh tenggon salat. Tenggon salat niku enten rukune salat sujud, enten rukune salat ruku. Lah sinten sing nalika salat boten purun ruku, boten purun sujud nggih salate napa batal. Artose salate boten sah. Semonten ugi tenggon Islam kita dados tiyang Islam nggih enten rukun Islam. Nggih punika sing pertama syahadat. Kita sampun syahadat nekseni yen Gusti Allah niku pangerane
Kanjeng Nabi Muhammad utusane Gusti Allah. Ingkang nomor kalih jumenengake salat. Salat fardu nggih ingkang sampun kita mengertasi. Salat subuh, zuhur, asar, maghrib, isya niku ingkang dilampahi tiyang Islam. Lah dene carane salat niku pripun? Rukun-rukune salat niku napa? Sing batalake salat niku napa? Kita kedah nderek guru kula panjenengan sedaya. Kita gadah guru kiyambak-kiyambak niku nderek, oh carane guruku salate ngono. Oh aku tak melu. Keranten ngendikane Kanjeng Nabi, "Shollu kama ra'aitumuni usolli." Salato kaya awakmu weruh aku salat. Dadose Kanjeng Nabi niku ngendikane salato kaya aku salat. Lah sing priksa sing ngertos salate Kanjeng Nabi niku sinten? Para sahabat. Lah sahabat pirsa salate Kanjeng Nabi, lah kita sing boten menangi Kanjeng Nabi, lah niku salate pripun? Nggih nderek guru kula panjenengan sedaya. Lah gurune kula, gurune panjenengan niku salate nderek gurune, lah gurune nderek gurune, lah niku tombo-tombo ngoten niku. Lah njur salate kula panjenengan sedaya niku nek saged nderek ingkang dilampahi kalih salatipun guru-guru kula panjenengan sedaya nggih saged sami kalih salate Kanjeng Nabi. Salat niki termasuk pokok, artose sing paling penting, sing paling ditanggeltake teng akhirat pertama nginjing niku babagan salat. Awwaluma yuhasabu alil abdu yaumal qiyamati as-sholatu. Awale perkara sok sing dihisab teng akhirat niku babagan salat. Fa in saluhat saluhasairu amalihi wa in fasadat fasadasairu amalihi. Nek salat niku sae nggih sedaya ngamal dados sae. Nek salat niku mboten sae sedaya ngamal nggih mboten sae. Artose niku sampun ketingal teng donya bilih. Sinten sing salate sae nggih kehidupan teng donya nggih sae. Salate mboten sae nggih mboten sae. Artose sae miturut pandangan agama sesuai kalian syara. Amargi napa salat niku saged nyegah saking fahsya lan mungkar. Fahsya niku perkara sing boten apik, perkara dosa niku fahsya. Mungkar niku perkara boten apik, masya boten dosa, perkara ora wangun. Jadi saged bentuk karakter teng tiyang niku nek salate sae nggih dados sae. Lah niku terutama teng salat bulan Ramadan niki nggo sareng-sareng dibenahi salat kita, terutama salat fardu. Syukur-syukur nek saged tambahi salat sunnah, salat tarawih lintu-lintunipun niku saged dadosake Islam ingkang saestu, kita dados kawulane Gusti Allah ingkang saestu. Lah nek sampun dados nyembah Gusti Allah tenanan badhe diparingi napa? Nah niku balesane niku dados ahlul jannah nek cara teng kitab Duratul Fakhirah ya. Niku badhe dados ahlul jannah, ahli swarga. Dadi ahli swarga niku wong sing mboten nyekutokake Gusti Allah, mboten syirik kalih Gusti Allah, benerake utusane Gusti Allah, kalih mboten nggorohake Al-Qur'an, mboten nggorohake kitabe Gusti Allah.
Niku dados rukune Islam kersane kita Islame tenanan nggih rukune dilampahi ingkang saestu. Salajengipun enten zakat, poso Ramadan, niku nggih sami kados pripun carane nglampahi kita kantun nderek kalih guru kula panjenengan sedaya ingkang nomor gangsal rukun Islam punika enten haji. Haji niki kangge ingkang mampu. Mampu niku artine nggih mampu dalam segala hal. Sangune nggih enten, awake nggih kuat lan lintunipun. Ananging nek kita teng Indonesia, nek teng Arab menika Ka'bah cedhak, teng Indonesia niku kan nggih sak mbotene nek mpun gadah sangune nggih teko daftar dene saged mangkat ya alhamdulillah, mboten saged ya penting sampun gugur kewajibane. Lah muga-muga kita sedaya saged dados tiyang Islam ingkang saestu ingkang saged dados kawulanipun Gusti Allah ingkang saestu. Barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa li jami'il muslimin. Amin. Mekaten ingkang saged kula aturaken mugi enten manfaate. Wal akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.